Ojo lali yo cah, di subscribe, di like, dan diklik loncengnya ya. Ben aku tambah semangat. Matur suwun, gratis kok. Gini pantai. Kon subscribe, ayo gini pantai ya, Mbak. Oh, gini pantai. Oh, sini apa ya? Aduh, apa ya ayo, Mbak. Permisi. Bayar iki, Mas? Yo bayar no. Pas masuknya 2000 per motore, orangnya 1000. Ya wes, Mas. Iki aku mumpung pas oleh sangu to bodo-bodo. Wah, yo iki mending. Bayar 20.000 kabeh, Kong. Ya wes gak apa-apa wes. Itu kurang sampean. Wah, mending iki. Terima kasih. Ndak jujul ya. Ora usah wes. Mosok ya jujul. Heeh. Wah, nyangone putune ya, Kong. Tapi aman to? Aman oe. Ya wes. Thank you, Tos. Oke. Aduh, mati ya. Mbak sepeda motor ini. Jalan, Nak. Jalan. Hati-hati. Nggih, Mbak. Yuk. Ayo, Mbak. Yuk. Aku kok wedi tapi iki. Wes, Mbak, iso Mbak, ayo, Mbak. Semangat. Pinggiro, awas, hati-hati. Aduh. Mbak, kita obatane, Mbak. Yo. Aduh. Seluruh apa nih, Mbak? Alah. Mbak, ada tatu kabeh kok ngono. Apa kejalan koyo ngene. Piye to? Ayo. Iya, Mbak. Ngadep, Mbak, ngadep. Yo, ayo cepetan. Uang tua mbak belajar kayak ngene. Ayo. Aduh, gak tau rene lho, Mbak. Untung kok jak rene. Ya men masalah. Tambane kowe jan wapi lho, Mbak Nomi. Jan demen tambah rejo iki. Yo wapi kok ngene kok. Masya Allah. Aja nengah-nengah lho ya. Nggih, Mbak. Niki teng pinggir. Oh. Awas Mbak, awas. Kalem. Oh, Mbak jeneng kono, Mbak. Jan Kan jalan angel mono ya an. Emah, aku kene ae. Aku jamno kopi lho ya. Iya tak camne loro apa siji. Wah, ae no. Dan kuwate jamne 10. Kuat. Mamu gitu. Maku kene yo. Wah, lah iki to mamu. Nah iki dina aku liwat iki. Lah kok ndak mampir. Ya. Ora ngerti ya Mbak Sun. Njlan aku mampir. Oh, jamno kopi ya? Iya. Oh, tanda nih kene, tinggal meleget. Lho ora sandalan kok kaya ngene ya. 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 Repoti Mas Sutro ngejajak ngegek nih kopi barang.
ngerti gula larang kon kene kopi. Ora usah kayak gula ae. Ben kapok. Ben kepalan, ben ndak moro omahku nah. Kayak kopi akeh ae. Wis ngono paling cukup ya. Maning. Iki banune ngono apa ora iki? Lek aku godhong mau. Lupa ya. Bismillah. Bobo. Oke ya. Cintaku Dimas iki ning endi to kok rene bengkel yo tutup wong ora ana motor umbrukan kok ngene golek yo ora ana celuki barang wah golek liyane kadung macak kok ngene ayang mbeb ora enak iki nyanti gitu ta kae kok kaya cinta-cintaku Yuda kae kan ning kono nyapo kae awas yo. Kopimu Mbak Sun. Kopi ya, so ini lamu. Thank you. Tekek, suaranya wak ngono. Masa cintaku. Waduh. Idenya apa kuwi lele ngono ki? Aku lo memantau dirimu nyapa kan ning kene sapa sing arep mau apeli. Oh, jedek-jedek aku lho ya. Nyapa? Aku wis maca. Aku penting apa ya? Oh, Benci tanda cinta lo. bacaan ngono to. Nyapa seksi to? Nyapa? Aja demok-demok. Wis seksi. Emang. Kowe lho, baca apa lho? Nyapa? Terpesona we karo aku. Kowe jenggal gua ning kene aku. Sing ngapeli sapa to ning kene? Ngapeli Mbak Sun. Mbak Sun sapa? Mbak Sun ayu nek gak ro to. Ayu pol jalan. Imut. Ning desa kene iki sing paling ayu liyane Princess Leli cantik sepanjang hari. Ora enak. Ojo kaya ngono. Gaya. Kudu mutah tenan. Ra suaramu kuwi. Gaya. Kowe lah sine yo gelem to. Kek, kalian ora ning alas-alas kek. Aku mau gotong rono rene kok kek. Tres salahmu rek gandol ya aku. Koyo kena loro. Pati. Kono mulih kono lho. Sasirku. Nyapa we? Aku arep nunggone koyo ning kene. Lek ora mulih aku ora mulih. Mbak Sun, kopine Mbak Sun tenan. Aku ora betah iki. Dah to wing ngali yo, jan kowe Apa? kaya demit lho iki ngendi-ngendi kok panggah muncul ae. Geting aku. Wong aku wis ayu kok ngene kok kaya demit iki lho. Demit aku ya demit sing paling cantik sepanjang hari. Mana kita kale kono. Kale. Wah. Kono balik. Apa tak? Kono. Oke, mulai saat ini detik ini kita end. Oke. Bye. Oke. Nggak enak. Monggo Mas jenengan nunjuk. Alhamdulillah kopine jan Ini spesial mesti dari enak sampean. iki. Mesti enak iki tenan. Sing ngene wis ayu. Gendang Mas sampean terus ora adem nggak enak. Oke. Sampai nyawa sampean ya. Ya. Nyapa Mas? Enak toh? Enak. Enak kok diutane nyapa? Masak lah. Pahit ora umum iki piye lho jane Mbak Sun kene iki peh. Iki kopi apa to Mbak Sun? Iki kopi spesial ge sampean, maksudnya khusus spesial ge sampean iki pokoke. Jane aku nggak tega. Dan Aku nyapa? jujur lho ya. Iya. Iki pahit pok janan teh. Lah kan tak sengaja Mas, karo nyokong kan malah manis. Oh, alah ngono. Heeh. Kuwi iki wis mek gombalan lho, kuwi ora hasil lho kuwi peh piye. Mas
sama sampe Sopo utusan ngombe ngene iki? Aduh. Sama kudu menghargai perjuanganku kayak kopi iki mau Mas. Ya wis Mbak Sun aku matur suwun pokok ya. Nggih. Wis aku seneng Mas yo mau comne kopi tak goncang gak gelem. Kok comne panggah pahit wis. Aku panggah seneng wis. Loh. Nyapa tulung aja nggodho aku. Alah biasane ya kok ngono. Aja pegang-pegang aku lagi bedmu tau enggak sih lo. Aku kan golek juda celok kowe ora. Nyapa kowe golek juda celok. Nyapa arep enek penting aku. Ngono wong magendane lho. Ndane sapa? Suni lho. Suni sapa? Sing ketemu Mbah Ajab. Bajak. Ya, Klambine putih to? ya kami putih kok. Jenenge Suni kan? Ya, kok medon ya. Ha itu ning kono. Ya, ning kono. Wah, ndak berak sih. Kowe nyapa ya arep nyusul rono pisan. Heeh no. Kabeh Oh, marane dolan, Suni. dolan. Mama. Wong klambine panggo mewek-mewek. Ojo. Aja pegang-pegang aku ya pengen. Bah, siji Yuda utluk. Dan kutluk tenan tak paranane ya arep. Bah, lah kuwi lho, wong ning kono tenan sik ngenteni aku apa. Hei. Teluk. Kowe lho nyapa terus Mbak, kene. kene. Nyapa kowe iki? Tak omongi. Nyapa. Ora usah ganggu aku ambek Mbak Sun. Ora apa takon iki. Nyapa. Adiwe kan kancan wis suwi. Ya. Awakmu bae meneng-meneng nika ngaku. Kowe ora kelingan adewe nggarap leli, kayak bareng-bareng. Kok aku mau tikung koyo ngene iki. Model mulai mau nikang. Kowe apa wis kenal ambek iki? Mbak Sun sing ayu dhewe ya. Kenalan sik. Iki sapa lho Mas? Sik. Sampe sapa? Perkenalkan. Emak. Hati-hati bilang. Apa sampean mergo aku pacaranku koyo ngene terus sampean ora gelem kenalan ngono ya karo aku? Ya aku jane enggak memandang fisik kok Mas, tapi sampe ini kok koyo ngono men kebangetan men melas men. Wis to. Ora ngalang-alang aku dulu to. Dodokku wis gedhi ya to. Oh, gotot. Saya Mas Utul kan jujur untuk ini. Tapi aku sregep loh, penggaanku ngarit. Emak ya wis. Aku tapir. Aku suni. Sopo? Modelmu ora gelem yo aja ngengkel, Kok nyelos windak penak to sampean di sak serku. Kowe ora ganggu aku ning kene penak-penak to. Jangan maksa-maksa. Dikene kopi ya. Kopine tai pahit. Iki penake piye iki? Kok awakmu nyelos piye megerne koyo ngono iki? Kowe ora penake ngono to malian. Sak serku wis to. Kowe ngali yo. Daripada ganggu aku ambek Mbak Enggak, Sun. iki karo aku kok partai. Mbak Sun, hati-hati yo. Aku mau ngejak sampean ke pelaminan. Balik kono. Balik kono. Aku nyapa sana dewe-dewe. Mas. Ya aja greteng ngomong Mas. Ya Allah. Kene Mbak Sun tenang. Karep piye saiki? Aku biarmu arep piye? Aku ya ora piye boleh ngene iki. Enggak panggah ngengkelan to ya sama jenis iki. Aku karep piye to, Cek? Kampret. Piye, ampun ora, Ya wis aku ampun. Apa ora? Mas santai Mas. Bilang to, Mbak Sun. Bilang to. Aja gelut Mas. Tenang sayang, aku ora bakal napa-napa. Wis. Ngene. Aku wis ngaku kalah iki. Piye, Salah satu tukaran-tukaran. Aduh. Aku wis lemes. Aku njak sepurane ya. Ya ora apa-apa. Aku cara uduk awakmu ngelingi tas bantal aku biasane ora kae aku wis luwih nemen kok iki mang aku wis. Wis urusan cawe itu wis rasa di mana masalahnya. Wis Mbak Sun. Ya. Mas sakit kan berdamai-damai Kopi kan, kopi kumbin. Kapok pahit.